nggih enten iki kahanan ten desa lur. Jagungane ning alas. Asri alami suasana Isis. Pedesaan Isis. Mugi-mugi saged dados hiburan kangge pamirsa wonten ing Nuswantara Indonesia Mancanegara lan pundi kemawon lur. Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin lagi boleh wonten ing channel kula di FSD Channel. Kula ing sore punika nggih menika mlaku-mlaku lur iki, mlaku-mlaku ning alas kidul omah. Alas lompen nggih Pak di bar iki. Alas lungguh wonten. Dan iki mengkeh mbok menawa enten sederek perantauan wonten ing pundi kemawon kangen kahanan desa lur. Ya seperti ini lho, kahanan ten wono damenya. Dan wonten nggih menika sak anding kula punika nggih menika Pak Dijubar ya. Nggih, Pak Dijubar. Pak Dijubar punika dalemipun wonten ing menika lho, sak kidul lapangan. Dados ngeten iki Pak Dijubar. Kula nggih menika mlaku-mlaku ningali kahanan ngalas niki. Kalih nggih menika napa nggih? Delok-delok kahanan kegiatan nggih menika kawula tani Pak Dijubar. Kawula tani gunung kidul lho niki Pak Dijubar. Nggih menika monggo Pak Dijubar disaparien nggih menika pamirsa wonten ing Nuswantara Indonesia. Dikenal kene niki monggo Pak Dijubar. Kupripun. Perkenalan nggih menika kalih penonton nggih sanget niki kan kula jagongan kalih sinten menawi sing pamit ngaten. Ya nggih. Niki kula jagongan kalih Mas, Mas ini. Mas Ketut nggih. Ketut, Mas Ketut. Mas Ketut niki. Ketut Bihan. Pas kula anu niki. Pas kula resik-resik ajeng kula tanduri anu. Dene nggih. Dene nggih niki. Dadi anu lur. Bilalah kula di anu Mas anu niki gek kula tutur niki dagungan kali nggih karo leren leren nggih leres nggih kali leren ngasu niki ngasu nggih Pak Dijubar nggih nang ngisor turi ngisor turi ngene lho lho wis nggih mbok menawi mengke rak enten anu Pak Dijubar perantuan-perantuan niku Pak Dijubar oh lha nggih gunung kidul kan kathah Pak Dijubar lha nggih ingkang sami ngerantau wonten ing pundi kemawon menawa kangen to mengke kalih suasana ten dusun kahanan nang sing isih silir tadi Pak Dijubar kangge nggih menawa muga-muga ki kepengin sing wong kota bali nang desa terus Pak Dijubar lha iya nggih terus niku bali nang desa nggih menika kota iki rapat ya Mbak ya. Pengen refreshing ten desa ngoten nah, ta? Upamane. Nggih, upamane ngoten. Ya. Lah niki putrane wonten sing terpundi Pak Dijubar Mas Medi niku nggih. Enten Majalengka, Mas. Oh, nggih, nggih, monggo dadarien Mbak Nawa mungkin Mas Medi mirsani. Oh, lah nggih. Halo Mas Medi, niki kula kula kalih bapakipun Pak Dijubar Majalengka. Majalengka pripun kabare, Lur? Kabare. Majalengka kepiye kabare? Majalengka halo. Lah iya. Terus ngeten lho Pak Dijubar niku gadah putra asmanipun Mas Medi. Medi Rismianto. Medi Rismianto sing dilenggahi wonten ing Majalengka. Majalengka lho. Mbok nawi mengke nggih sederek Majalengka mirsani wonten ing channel YouTube kula di OST. Halo sedulur ing Majalengka, mugi mirsani mugi-mugi sedulur wonten ing Majalengka paringi sehat. Sedherekipun lur. Amin. Iyo malah. Disukani nopo niki Pak Jubar? Calone dhele, Mas. Dhele nggih. Calone dhele apa ya dhele kuwi sing. Dhele nggih. Tujuane. Nggih, nggih. Nggih mugi-mugi benjang saged ngrembiak-rembiak dhelene. Amin. Nggih, subur ngoten. Wis tujuane iki. Lah nggih. Arah iki dhele. Lah nggih, nggih. Muga-muga isih ana udan. Oh, nggih. Ya ngulantaran, Mas. Lah nggih. Kemantan. Nggih, leres Pak Subar. Nggih. Ini lho Lur, sebagai nggih menika semangat yang luar biasa nih Pak Jubar nih yang sepuh ning semangat bertani nih jan luar biasa. Alhamdulillah.
Mas Anas nembe mirsani Pak Di Jupar macul nggih, Mas. Nggih, nggih. Macul mompel. Lah nggih, minjang kajenge. Napa? Tandurane rodok apik. Nggih, polowijone sami ngrembyak-rembyak Pak Jupar nggih. Lah nggih. Niki rencananipun sak sampunipun ditanduri pari lanjut ditanduri napa Pak Di Jupar niki? Dele, Mas. Dele nggih. Nggih. Nggih, oh nggih. Nggih. Ning nggih salong pun kawuri niki men karo kari iki. Kantor niki nggih. Nggih, kali niko. Oh, nggih, nggih. Nggih, gliak-gliak mugi-mugi. Jane tempe larang, mlane nandur dhele. Oh, lah nggih. Dados nganu leres ning Pak Di Jupar. Iya. Produksi ki ambak bahan apa nggih? Bahan mentani pun nandur dhele dhewe ning alas, Lur. Ngoten nggih Pak Di Jupar. Iya. Leres nggih. Leres nggih. Gila cari gontu itu ini tahu muda. Tahu muda es. Ya. Barang-barang muda ya Pak Jupar. Muda lagi. Wong tani suami yo. Yo larang yo. Gih. Nandur. Yo sa orang orane kalle nopo gih muda melu-melu kreatif nanti. Nah niku sama. Oh gih leras gih. Wong tani. Gih. Besar ke wong tani mau ku. Gih. Ya gur mbok menawa. Lah nggih. Saking nggih menawa mbok menawa niku mugi-mugi. Lantaran donga. Lantaran. Nggih. Lantaran donga karo usaha. Nggih, lantaran donga karo usaha. Ya donga karo usaha. Nggih. Leres Pak Di Jupar. Niki raboke raboke tong Pak Di Jupar. Nggih. Wah, iki lho. Produksi sintel mas sintel pulang nggih saya niki kan sintel pedes niki to nggih niku malah saya Pak Di Jupar mung kula nggih uruk kok niki. Oh nggih nggih nguruki nganune niku tak anu tanjanane. Oh nggih leres nggih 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 nguruke mbok menawa nggih elios niku malah saya dados e alami ya nanten alamiah nggih tebih saking setiar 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 nggih leres setiar nggih setiar. Pak Di Jupar niku yoswane kinten-kinten sampun pinten Pak Di Jupar? Pinten? 70. Waduh, sudah anu lho, sudah banyak apa ya istilahipun? 70 ning membengi badminton main tinju. Nyemas mboten ya? Ya nyemas. Mantep lho. Iki lho. Niki lho. Pak Di Jupar niku usianya udah 80 tahun tapi 70 ya. 70. Ngapunten lur, 70 tahun. 70. Tapi nyemes 2 kali lur. 2 kali. Lumayan. Nggih. Dados nek dalu kan Pak Di Jupar. Malam Jumat. Malam Jumat nggih. Nggih, ten gedung niku. Ten mriko gor, gor bali desa. Oh, nggih nggih. Dados e nggih. Semangatnya luar biasa Pak Di Jupar. Lah wis main tindu. Nggih. Nah, awan kegiatan ten sawah, nak nak dalu olahraga badminton. Iki lur, sehatna nek iki. Golek keringet lho sing penting. Lah nggih, golek keringet. Jarene wong nggo buang kalori. Betul Pak Di Jupar. Apa nek mangan gula rada kuat. Nggih. Nah nggih, nggih. Nggih. Dadine perlu buang kalori. Kalori nggih. Nggih. Leres nggih. Wong iso keringetan keproh ngono kok yen badminton. Keproh nggih. Wah. Pinten set Pak Di Jupar? Oh dalu. Rong set pun nggih lumayan nggih. Kangge telung set, patang set iki sik gelem ning rak wong akeh dadi yo. Oh nggih. Dadose tanding napa latihan niku Pak Di Jupar? Lah yo mung biasa karo kegiatan ngoten nggih. Kegiatan. Nggih. Timbangane turu sore Pak Di Jupar nggih. Leres. Karetah nom-nom kuwi. Timbangane turu sore nggih. Andiani. Oh nggih leres. Mas Anas mbok ngewangi-wangi nginggir-nginggir iki, Mas. Terus. Jadi iki lur, kahanan suasana pedesaan wonten ing Wono Kidul Griya sekitar kula kados ngeten nggih Mas Anas kahananipun. Niki paculipun Pak Di Jupar wau niki Mas Anas. Nggih. Oh nggih. Jan ten wono niku isih nggih Pak Jupar. Isih malan daripada nang omah lah. Ten griya niku arep sing nopo nggih.
panas kaya apa ya rada isis gek nyup ning sorturi. Kasane ning sorturi. Iya. Ini sorturi. Ini lur sing wis jarang ditemoni to lur. Nek ning kota kan ora iso jagoan nyelak. Wah, repot mah. Repot. Bising. Bising. Nek ning desa iki kepate ning sorturi karo jagoan. Jane senenge seneng wong tani Mas Asline. Nek ten desa nu PPT luas. Ora duwe janganan nu metik. Wah, lah kula ngamben dina nandur sawi ngene iki, Mas. Isik kalau nek barek jangan wis manu jedal sore. Lah ngopo? Ku anggere diliwet anget kae. Kegur jedal sawi ngono dikulup aku wis pun dadi janganan. Ora elo. Lah nggih. Wis nyambel. Nyambel. Mbok menawi anu Pak Desubar, menawi badim di istilahipun menyapa Mas Medi ingkang wonten ing Majalengka. Oh, lha nggih. Niki Made niku anake loro, Mas. Dadi nggih, dadi putuku ki loro. Wonten mriku? Nggih, siji ya sing siji ki wedok. Nggih. Niku kelas 4. 4 SD padha. Nggih, nggih sing cilik ki agek lairan. Wong aku ya ndono. Nggih. Anu nyang Majalengka kuwi dek bayane kae. Tadi tepi nggih Pak anu Majalengka ini Pak. Waduh yo Mas, aku njaluk tulung si Joko Gentong kae, njaluk tulung itu. Monggo menawi badhe nggih menika paringi. Ora nggih. Ya wis muga-muga putuku sak mbambane ya sak keluarga do diparing ana sehat. Amin. Alame age alam kaya ngene yo ger doan. Go dijogo kesehatane. Amin nggih. Kaya Mbah Jupar iki wis rasa mikir sing ruwet-ruwet. Rasa mikir sing ruwet-ruwet ya. Butuh badminton, badminton. Butuh nang alas, butuh turu bek. Ngono wis. Lah iya ta Mas. Iya. Luar biasa. Ora usah pikiran iki pengaruh. Pengaruh kesehatan kurang sehat nek pikirane juru-juru. Ngono kuwi Mas. Wis tinggi anu Pak Dijupar iki. Santai. Slow, santai. Relax. Relax ngono kuwi Mas dadi wong iki. Pak Dijupar. Istilahnya pun suatu jurus luar biasa nih Pak Dijupar. Wah, lagi ini jamune wong urip iki. Jamune resep kehidupan. Resep kehidupan. Resep kehidupan ngoten niku. Yes. Kabeh iki do dijogo kesehatane sing nang omah. Nggih, leres. Bahne ya muga-muga diparing ana sehat, bagas waras. Niku Mas. Nggih, monggo Pak Dijupar dadarin iki saking nggih. Gunung Kidul Handayani. Ajik Yogyakarta. Ngalas. Neng ngalas kahanane lur. Nggih, cekap sak monten niki lur, nggih menika jagoan kula kalih Pak Dijupar. Nggih, ngeten iki kahanan ten desa lur. Jagoane neng ngalas. Asri alami, suasana pedesaan isis. Mugi-mugi saged dados hiburan kangge pamirsa wonten ing Nuswantara Indonesia monco negara lan pundi kemawon lur. Matur sembah nuwun cekap sak monten nggih menika review saking kula Dwi FST kahanan wonten ing pedesaan punika lur. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. We'll be right back.